pesen latihan sore iki pas poso gak enak blas lur. Nggur wong loro tok. Nah. Iki masuk ta. Latihan squad. Iki wong Surabaya lho lur. Dek kakak nang kene rada lumayan suwi. Rong dino ya. Ta. Semangat lah untuk Mas Uta. Sikile diajar untuk wedek fitnessan. Wedek fitnessan melayu ya terus weta olahragamu. Ini Mas Uta. Ya, Mas Uta ini cik kosong lur. Nah, cik enak wong belas. Ini jam berapa ya? Jam 3. Cik sepi. Ini Pak Yo berikutnya lur. Pak Yo tetap sekuat, ini padahal sikile loworo jadi makanya kuwi nggae mesin deh sekuate. Hobine poli senengane lunjak-lunjak Pak Yo iki. Makanya kuwi pas sekelunjake mungkin mudune gak pas dadi cedera nang otote bagian dengkole lur. Jadi makanya kuwi dibelajari sekuat saiti-saiti. Jadi ben penak, nah penak kan kuwi iso lunjak-lunjake dibanterno. Pak Yo, oke semangat Pak Yo. Oke. Sip, Pak Yo tenan iki. Kira-kira senang lunjak-lunjak ya wong iki. Nah, dengkole sing bermasalah. Wis gak tanggal Pak Yo. Tapi gak nendang mari lah. 11 gunung enek wong. Iki wong loro tok latihan sikil dhewe-dhewe. Sen sutane cah nom ngangkate ya enteng-entengan gak pengen abot-abotan. Nah, iki pengen ngerti latihan Mas Uta. 20 kilo ya, 40. Jajal kuat pora cah iki, delok. Yo, turun Mas. Pelane. Teng. Nah, alone Mas, gak usah buru-buru. Oke, sip. Pelane Mas Uta. Habisin TV pokoknya wong loro tok senggel. Sip. Nah, ini Mas Uta. Hajar lagi. Oke. Okay. Cik kuat kayak cah iki. Sip. Iki wis menginjak satu minggu sebelum puasa deh ning kene. Paling lebaran untuk cuti lebaran deh. Semangat ya Mas Uta. Pengen bentuk awake. Wong awake yang petekel kok dipengin iki lho. Piye iki? Cek lumayan tenagane. Nah, Mas Uta sekali lagi. Hop, wes go nah. Lah, Mas Uta semangat. Wes matur suwun Mas nggih. Cek spin.